Selamat berjuang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Klebu Sata Kurawa Dasar kepalanya lah. mrene arep ngopo? Lho. Nglabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku Sing tak wedeni apamu? monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono, gak kandhani. Iya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kuwi. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing do rawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Ngono becike aku tak bali wae kalah ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gempur negara Ngastina. Yo, Aku tak mulai. menang mbok kalah. Apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kula kandhani, Man. Heeh. Wau kula mboten ketemu karo Nagapertala. Terus Ketemu karo Renggani Sura. lho, malah ratune Ratune wujute bubul anu buta. Seng. wis Aku ki ngrungokke. Lah kok mendelik matane? matamu iki karo wong tuwa kok matak-matake ora Percaya mboten? percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong ning nang. Kalah, Dur. kaya biasane kalah. Perang mungsuh. Nagapertala. Oh. Ora nggawa gaman. Gawa gaman ya kalah kaltomal wong gawa gawan tumbake didodoke tumbake Nagapertala we. Ora apa-apa kok, Man. Napa meneh kula. Nguto gaman malah kabotan, saut gamane kepluk kecil kula malah modal. Kowe kadang nata, mongko kondang kalah karo wong sabrang. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong perang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah. Ada nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh karo Nagapertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah Ngastina bedah. Mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedah ya mung Cobalonga, ora ya mung Cobalonga jenenge kula niku mung nunut ngeyup. Nunut ngeyup Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah karo Nagapertala, kalah karo napa jenenge latune Nagapertala jenenge sapa? Renggani Sura. Lah, Lenggani Sura ya wis berarti takdir sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah. Dina niki Kurawa lunga Ngastina Lenggani Sura pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil, Man. Rumangsaku kok saya suwe saya ada tambah pekok tak Kurawa. Ora ana unutane babar blas. Sapa sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak. Citraksi. Gawan. Maju po. Mung suwe. Patih Nagapertala saka puser bumi. Guguk. Guguke sapa? Guguk karepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Suramrata Jayamrata wan Mamang Sriya. Nagapertala konangan kula jor kuwandane wan. Ya, sing ati-ati ya.
sapa iki? Lah kok gede banget. Sapa kowe? Takon karo aku Renggani Sura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Kuwi penyanyi campur sari. Ora urusan. Aku Renggani Sura. Renggani Sura Dasar Waranyata. Amo susu Suraprata Jayamrata imbang yen padha-padha. Iki Harya Citraksi. Kadange Nata Prabu Duryudana kadange Taruna. Klebu Sata Kurawa. Dasar keparanya lah. Mrene arep ngopo? Lho. Nglabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu? Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Ora kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kuwi. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing do rawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek nganti kowe menang kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming temumpuk neng kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nek aku kalah tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip, wayang tetep langgeng. Lho, nek ngono becike aku tak bali wae kalah, ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gempor negara Ngastina. Yo, aku tak mulih. Sing hati-hati aja kaya bocah. Wes pun menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kula kandhani, Man. Heeh. Mau kula mboten ketemu karo Nagapertala. Terus ketemu karo Renggani Sura. Lho, malah ratune. Ratune wujude bubul anu buta sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh, gedhe-gedhene ora seneng karo wayang, tur mesti do gobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk, Citraksi kok menang. Nggih mboten? Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, do ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung temumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham ta? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lah kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengke menang ning mateni rejekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep wayang niku njayeng bawana. Ya. Mula kula ngekeki semangat karo Renggani Sura. Selamat berjuang.
bunuh semua Kurawa. Lah kowe iki Kurawa apa udu? Lah iya Kurawa. Atene kowe ya melu dipateni. Ning sing penting wayang tetep eksis. Ora guneman Cit. Ndak malah sontek aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike man, go golek apike aja menggunggung butuhe dhewe nang nang butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesambar mledek ndase. Niku jenenge ndudutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske karepe dhewe. Kakang Penemban Tuna. Oh, ora terus mikir Dewate kula tandangane wong-wong kucel kuwi. Turnaina panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan ning prang prata yuda lha iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura, dasar para nyata. Yen ngono kowe ingkang utusan karo Patih Nagapertala supaya bakal semedya mbedhah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna, rawuh ning kene arep apa? Wis aga. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura. Yen ngono kowe mbelani karo wong Astina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, kethumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo donya. Ketitik kuwi disandhangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandhangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora isa gondhelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora isa gondhelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondhelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo donya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondhang monyor-monyor duwe pakarti sing kaya mengkono. Eman banget kumandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat. Nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang, kowe gelem ngegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe pendhita model piye kowe Begawan Tuna. Sapeng karna mawingis-wingis katon lenandheping Trisula.
Netra Markata lir kabaranang Nalendra Yaksa sapa? Takon karo aku Prabu Renggani Sura. Ora dalah. Kowe nata ing puser bumi dasar para nyata. Aku Nalendra ing puser bumi Prabu Renggani Sura. Kowe sapa Prabu Karna? Waduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapan ning panggraitamu kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondhang kalogeng rat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastuti marang dawing Nata Ngastina Prabu Duryudana sarta aku ing sinambiran makaran minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Sapa ingkang bakal nyamah asmaning Kyai Prabu, sapa ingkang gedene bakal njongkeng kawibawaning Nata Ngastina. Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Renggani Sura? Prabu Karna. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalendra Ngawangga sithik aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke. Saiki Nalendra Ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngastina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumraping wong akeh lan bener tumraping sing gawe urip. Mara KGP kan nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo donya. Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalendra Ngastina lan ngertiya Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggonku wani bakal bedah negara Ngastina sejatine mung kepengin jejekake barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngastina kae lungguh dampar ke Prabu Ngastina kuwi kleru. Kuwi salah. Merga Ngastina kuwi dudu darbeke Nalendra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa. Niatku mbedah negara Ngastina, nglengserke Ratu Ngastina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalendra Ngastina ingkang lungguh ke Prabu negara Ngastina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayuda karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Merga saking para kawula negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban wutuh tumraping negara Ngastina. Dene kowe yen maju ning pabaratan bilani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan kebrayan sing bakal njejekake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener Narpati Basukarna. Naga Pertala mugi dados ning kawuningan sinuwun nalika semanten kula ayun-ayunan kaliyan para prajurit negari Ngastina kula nyumurupi pelajaripun Nalendra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran melajar mawi titian dewi panggo geblas manjing wonten ing wana. Wah, dalah jireh getih wedi mati.
ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk swaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisura wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas Nagawertara. Wonten dawuh yen Duryudana nyumurupi pelajaripun Alendra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran melajar mawi titian Dewi Panggo geblas manjing wonten ing wana. Wah ladal jireh getih wedi mati ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk swaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisura wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas Nagawertara. Wonten dawuh yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, Sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisura. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Kula nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisura. Prajurit Ngastina sampun sami keplajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Nagawertara kepareng kula cumadeng dawuh. Sengkuni wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujude dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ning pagedhongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebabe apa? Krana nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyu ning ratu mila mboten kiyat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabone Ngastina? Nuwun sewu menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud Dwi Pangga ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura inggih wujude gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabone Ngastina. Suwan wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisura, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabone Ngastina. Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabone Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Ya. Menawi tetela mekaten namung kula ndederek. Namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kyai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barating lakon Rengganisura sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Nagawertara monggo sinuwun kula dherekaken.
Kurdo sroma banggah wagut gati nyomawukyat ira wang-wang apa iki gajah ing ngaran Kyai Antisura inggih kasinggihan mekaten sinuwun renggani sura badhe sengguni kula wonten dawuh para kowe ingkang kulina lawan Kyai Antisura matura marang Gajah Pusaka supaya nyawang kelawan kahanane renggani sura aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabuning Ngastina ing tan samar pamoring sukma sinumaya winayu ing asepi kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Kyai Antisura sang Rekya Patih Harya Sengguni parandening sak mangke kendel sawetawis Kyai Antisura sigra mulat mas paosaken sang Prabu Renggani Sura dadak sakoleng mangke kumrincing punang rante obah punang suku saya banter obahing suku Kyai Antisura rante den sendal pedhot mancing wana Kyai Antisura kaget Rekya Patih Harya Sengguni wau sinuwun ya ora usah dadak kowe matur aku wis tanggap karo kahanane Kyai Antisura jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal njejeke barang sing bengkong benerke sing luput aku bakal nunggu negara Ngastina sakundure Kyai Antisura pusaka Ngastina sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Kyai Antisura ya kuwi ingkang tak anggep ratu Gustiku Patih Sengguni nen ngestaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenging kedaton sinuwun
wis semu kang mawur raras jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat menatas ana dawuh apa Kakang Prabu Minangkuda wis watara sak pejagung nanging ora ana wiya sing ngatur wis jam 2 reng jam 2 kliwat sithik truk ya wis ora dadi ngopo sing baku kowe araku kepareng sowan ya mengeti pahargyan ngunduh mantu penyanyi Bapak Haji Yuswanto ya ngmala kramekake putra kakung tegese ngunduh ayo ngunduh heeh ora ana atur sing wajib diaturake jaba muga-muga langgeng tekan kaken-kaken ninen tresna asih sinisian ya sakinah mawaddah warahmah seneng ya reng dadi manten wah nek gagas pahargyan kaya mau sore kae wis aku mbiyen ro Bapak Semar blas ora dirayake apa-apa ya kudune kowe anu protes ro bapak beda ro kowe mbiyen tanggapke apa jenenge ketoprak ta mbiyen bapak Mas ngrabekke aku pas kena krisis dadi ora nganggo pahargyan apa-apa Bidoro Bagong meriah aku dadi mantan polisi pirang-pirang kok lho kok iso polisi pirang-pirang lho aku ora kecekel ta dadi mantan rak didhawuhke Hansip dawuhe Hansip kok bangga ora dadi raja sehari rek kanu gong heeh salami sanak kadang mitra kawruh kejaba dirawake akeh banget ya sing wigati nyuwun berkah pangestu supaya pinanganten sakarone kuwi nir ing sambikala. Ha iya. Ya pancen bener. Wah, jan. Ha iki Probia semene iki nek cara aku tak nggo dadi manten ping 3. Lho. Aku kedan ora. Wah, luar biasa pokoke terus sarwa ora kekurangan. Eden-eden lapangan disulap dadi kaya ngene iki. Iya. Mula awak dhewe wajib ndongaake muga-muga Mas Irwanto nggone munggah gapurane ngurip. Wo. Kuwi supaya iso apik. Oh iya. Jare kowe iso ngekeki ular-ular nggon manten, Gong. Heh? Iso ngekeki ular-ular nggon manten. Biyen terus saiki wis lali. Kata-katane apa jenenge iki wejangan-wejangan. Wah wis lali aku wis ora tau ngerti aku. Oh. Saploke rekake dadi MC Sripah mah tutuki sing di omah. Lah ngopo? Lah aku ngumumke kleru. Bapak Simbah Margio Wiharjo Witono meninggal kanthi yuswa 17 gangsal rupiah. Tutuki ro keluargane aku. Aming perkara sak omongan kuwi ya. Wong ngomong ki angel lho. Ha iya. Wong pidato iki padake gampang, saya ngadep wong pirang-pirang, angel truk mikire iki angel. Kowe kulino mayang kon ngetoprak mbok nek gablek. Nek gablek piye? Kok iso? Oh, mergo ngedepi penonton langsung ki beda karo ngedepi kelir karo ngedepi debok ngene iki beda ora weruh wong delok. Ha iya. Ya pancen bener kok. Mental sing dituntut. Ah bener apik kuwi. Ya. Mula ayo kowe karo aku ngaturake pahargyan utawa sesukan seneng-seneng suka-suka tetembangan. Heeh, iki kancane isih komplit, pesinden isih komplit kabeh. Iya. Mula ben supaya regeng ditembangke rek. Karo iki ya wektune ya jan ngerti-ngerti jam 2 Truk. Nyambut gawe kene atine seneng, hobi nek tersalurkan monggo ditimbali diparingi dhuwit kuwi dadi seneng kok rek. Wah iya. Ah iya, sok kowe hobimu mancing to, mancing kuwi golek sapa sing gelem bayar. Lho, mancing kok gelem bayar iki sapa? Ah, 1/4 juta e. 1/4 juta e kok diomong-omongke ora. 250 kuwi wangune 1000. Wah, ya supaya tembunge iki ketok nek gleleng kan 1/4 juta. 1/4 juta.
Ya sing penting penganten ki nek wis munggah gapuraning urip ki saka tembung minggu. Wah iki mulai kelingan cah iki. Minggu ki munggah gapuraning urip. Iya. Mergo pinanganten wis wani napaki urip sing sejatine urip sing wong lanang dadi wong lanang sing tenanan, sing wedok dadi putri wong wedok tenanan, ibu rumah tangga sing lanang dadi kepala rumah tangga kuwi tegese munggah gapuraning urip kuwi saka tembung minggu. Oh. Senen ki tembunge senengana bojomu aja pisan-pisan nyenengi bojone tanggamu. Oh. Apik kuwi Gong. Ular-ular ning manut dina. Iya. Selasa ki sela-selaning menungsa. Mas Irwanto karo garwane ya diampet sik. Iya. Kanane isih rame kaya ngene iki ya ora usah nang ndi. Iya. Ngenteni sela-selaning menungsa nek wis sela menungsa monggo. Oh. Rebu, krepo amur bojo. Apa to sing digayo pinanganten kejaba amung dumadining golek kencana ingkang bangkit sanjaya tata jalma. Bangkit Sanjaya ki penyanyi rock e. Bangkit tata jalma. Ya kuwi putra. Mula dikerepi amur bojo kuwi dina Rebo. Kemis Memberantas kemiskinan. Kose. Sambunge apa wong dadi manten karo memberantas kemiskinan? Wong dadi manten iku ora mung paitan wani lho, Truk. Wong dadi manten iku kudu duwe cagak. Sing kakung kudu wis cekel gawe, sing putri nek iso ya wis cekel gawe. Nek wis ngambah ana ing donyaning bebrayan mongko wis iso padha nguripi uripe dhewe-dhewe, kuwi bakale mencegah kemiskinan. Ora mung paitan wani. Oh, aku wis wani dadi manten. Kowe arep tok pakane apa bojomu? Ora ya duwe rasa nyambut gawe. Nah kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Kudu nyambut gawe sik lah kuwi dadi manten. Iya. Kuwi padha karo memberantas kemiskinan mergo saiki wong sing wani dadi manten tanpa duwe cekel gawe, uripe ya ngrekoso tenan. Iya. Jemuah. Jemuah kuwi saka tembung aja jemu kowe. Aja jemu karo penanten sakarone, sing kakung aja jemu karo sing putri aja jemu karo sing kakung. Carane kudu iso ngadi busana, ngadi salira. Ora mung nalika yang-yangan tok le dandan. Sing putri anggere arep diapeli sing kakung, le dandan mero-mero rambute disemir. Iya. Men ketok apik. Iya, nganggo kaos ketat. Men ketok nuju prana, bareng wis dadi bojone terus ngelomprot. Iya. Mengondrokan tok. Ora tau dandan, rambuté ora tau dijungkati awul-awulan. Tangi turu ora sikatan ngejak omong sing lanang pul. Abape ambune ora jamak-jamak. Iya. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Sing lanang ya semono uga. Kudu sregep ngadi busana, ngadi salira. Mbiyen jaman jang-jangan kathoke jin klambine kaose larang. Iya. Nganggo jam tangan. Saiki wis ora tau ning omah nganggo kaos seperet, sarungan. Mongko ora cekel gawe, klekaran ning ngarep TV, ngarepe ana apa ana. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Iya. Setu. Ning setake pemetu. Pinanganten iki kudu ning setake pemetu. Sing lanang kayane bayaran 1 yuta. Nah, sing 700 keke sing putri. Oh, sing 300 dienggo cekelan sing lanang. Mbok menawa perlu sak ayah-ayah. Iya. Kaya aku, Truk. Pemetuku ki sesasi 2 yuta. Heeh. Tak keke bojoku 150. Lho. Sing liyane dienggo cekelane uwong-uwong. Saedian ora. Ngono? Heeh. Ning setake pemetu. Ha kuwi kudu kayane kuwi disingsa to ora brol-brol. Biyen dhek isih bujang duwe bayar 2 yuta 3 yuta dientekke karo kanca-kanca. Heeh. Saiki ora kena. Duwe bayar 2 yuta 3 yuta sing akeh dikeke garwane, sing sithik digenggo cekelan sing kakung. Iya. Aja kaya wiyaga. Wiyaga ki topine ana ing amplope. Sepatune ana ing amplope. Nek takoni bojone iki Pak Dalang sambatan nang ngene sedulure. Sing jenenge elek aku. Ha iya. Ya ngono kuwi akeh kok ya. Akeh mbok gledhahi saiki. Mesti eneng ya, mesti eneng. Ana sing dimut barang ing amplope. Amplop kok dimut. Ah iya bareng argo jajan diteajer.
teles kok. Iya. Wis pokoke awak dhewe melu ndedonga Pak Haji Yuswanto pinaring ana seger kewarasan penggali ikhlas sabar ya sing sarta pinaringan barokah wis kersa nimbali wayang niki wis seneng ya uga Pak Haji Kondang Sutrisno Yoga heeh iki nganti wayange ora kondur nang Bekasi wit saka Ngawi bablaske mrene ya nganti anak buahe rupane do elik-elik ah iya klumus-klumus ayo mergo saka semangat nggone nyambut gawe kok Atmaja Kunggir Puja Dewa wonten pangendika ing adhawuh Bapa Wremban apa dene Pujangkara inggih wonten timbalan Bapa Wremban Kakang Semar Nala Gareng Petruk apa dene Bagong wonten dawuh Wremban nggih wonten dawuh Wremban nggih wonten dawuh Wremban wonten pangendika ing adhawuh Wremban Atmajaku sakarone marata gage midhangetna ingkang dadi dawing wong atuamu ing ngarga peni ya Begawan Patmana Murti mula ingkang sekawit sira ndak dawuh supaya mboyong kelawan peksian Tatwulan lan ndak dawuh supaya ngreksa kelawan peksian Tatwulan mau sayektine pun bapa ingkang dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan lumantar peksian Tatwulan ingkang pranyata kuwi buron utawa beriberan ing kemapan ana ing kayewangan lan sumurupa puja dewa apa dene Pujangkara sira ndak paringi wujuding peksian Tatwulan mau sayektine amung sira sakloro ingkang pantes nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning Kanalindran ingkang mapan ana ing peksian Tatwulan mula wektu dina iki sira ndak timbali swanana ing ngarga peni ya pertapan kene mung bakal pun bapa dawuh supaya sira enggalo bali marang ing dusun Dadapan peksian Tatwulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olahan anut marang rasamu sarta pekaremamu puja dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli sirahing peksi mau sira ingkang keduga ndahar Atmajaku puja dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu Kanalindran bakal manjing angganing Atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kulup puja dewa nggir miyat langaning kalangguan Aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga makaten Bapa Wremban iya mojo nganti kedhisikan dinding pawongan ingkang weruh lan ngerti lawan peksian Tatwulan mara sira pun bapa tundung saka pertapan kebat baliya marang dusun Dadapan matur lawan ibumu ya kuwi Mban Sambika nggon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasta dawuh paduka nai telu mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng dusun Dadapan semantun ugi kula ingkang putra pun Pujangkara nyuwun pamit Bapa Wremban Kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awatana ya Kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh Wremban Semare Klaten prayetna semurires
Mas Tunama sidang karing bawuna langgeng. Lah kok dadi sapungrat majaku sakloron pujadi lan pujangkara. Kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepining balumbak. Apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet kelawan lakune anakku sakloron? Ya to, Nggir. Pun bapa ora bakal negakake. Bakal tak memanuki lakumu prapteng ana ing dusun dadapan mbok menawa ana apa-apa ubayane aja nganti mbalenjani Begawan Patmono Murti. Palugon laguning legas lo kita leno teng kidung Anggone wis tau omong karo kowe to, Dik, aja sok gampang kegodha karo piyayi kakung. Arep kuwi Nalendra ijik enom. Ning nek kowe kepilut ora ta, terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah
wujud gule kaya ngono kaetok simpen iki jane karepe apa? Bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkuda, tegese kowe ngorbanke kelangenane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe. Kowe iki ngerti ya kaya ngono. Aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat. Adohe ora jamak jebul kono warunge tutup kabeh. Ora kelingane hari besar. Hari besar iki hari apa? Ayo empuk ning kowe kono iki tutup kabeh kok ya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpeke arep glembuk karo adhiku wadon Mban Sambega. Piye engko nek nganti anak-anakmu do teka takon kelangenane manuk Antat Wulan, aku kono ngomong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne, nutuh rombok dene. Terus aku dikon ngomong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko Puja Dewa lan Pujangkara tekan ngomah, wis bali saka pertapan Argopeni. Kowe ora usah dadak bingung rasamu. Mengko yen takon manuke menyang endi Peksi Antat Wulan kok ora ana konduwa, yen to Peksi Antat Wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu. Mangko nek anakmu do gelo do nangis piye? Mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Gunjang Kanjeng langit kelap-lap aton, lir kincanging risang mawe gandrung. Atrenjo swaning puja Dewa Pujangkara kagiat nggih Mban Sambika Andula wekasan. Manodya yutama ngambar arum. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe. Risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayik. Kanjeng Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mbok Randha, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Borondo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Puja Dewa Pujangkara ndak tampa pangastining pun Ibu tampan ana. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa. Nggih. Piye ngger dawing wong atuamu Begawan Patmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pangendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bapa mrembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Penemban Patmana Murti. Dawing Penemban Patmana Murti Peksi Antat Wulan. Dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun Peksi Antat Wulan menika panjalmaning kanugrahan ingkang sakmangke dipun dhawuhi dening Bapa Penemban Patmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun Puja Dewa. Krana menawi kula saged anedha Peksi Antat Wulan menika sakmangke badhe kadunungan kanugrahaning Dewa Kanjeng Ibu. Oh
anakku nggih anakku. Upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu. Berdasare yo ora mokal ing atase wanita kok mbok tok jaluki supaya njaga wujuding manuk. Sumurupa ya puja dewa takana budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njaga lan Peksiantat Wulan. Peksiantat Wulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dunung inggir Kanjeng Ibu. Oh adikku diadikku Pujangkara kaya ngapa dukani Kanjeng Bapa Penemban Padmanamurti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to Peksiantat Wulan ucul saka kurungan. Adikku di kepiye? Aduh Kakang Mas kula mboten saged matur tinimbangane Bapa Penemban anutuh marang puja dewa lan aku nampa duka saka Bapa Penemban Padmanamurti. Pujangkara ayo digoleki nganti sak ketemune adikku cah bagus. Wis ora usah tok tangisi wong wis tok niati kok. Kowe ngorbanke puja dewa karo Pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dhateng Peksiantat Wulan. Kang Semar ora sakakyan gunung tanpa guna. Momong-ngamu puja diulan Pujangkara kaeturna aja nganti kesluru dalan sing kleru Kakang Semar. Nggih. Wis tok dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Nayantaka. Lurah Petro kok mboten tindak. Kono jane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe tajeng gara-gara wau jane weteng kula lara. Mergane kula wis ing omah dereng sarapan. Padha aku urung ping 3. Lho. Aku urung ping 3 iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin disi. Kula tak ndereke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ana kawan Petruk sak cukupe njupuk ana ing mburi kono. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya Gong. Oke. Gong ora malak. Ki ming kari setengah cething ki dienggo wong 4. Wis. Lawe, ayo iki dengkulmu iki banyu asa-asan kok. Kaya jangan ora. Ngawur. Anget ya, Tru? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena srengenge dadi anget. Beda golek lawuh ning lemari kono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bokong mboten usmoh ora. Ora goro-goro kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho Tru karo nggo nylamur moh sangane ora wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Ki gareng ki gak iki wae apa Tru? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa gareng ki seneng balungan kok. Ya sakarepmu tak iki. Semar dirawi Lombok wae ya Tru. Heeh. Tru. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ah dibuka ora apa-apa. Engko seneni ora. Udus. Tru? Iwak pitik kok semene cilike. Gemak apa ya? Sajake. Pengaramane colong wae apa, Tru? Ya plastik ora apa-apa. Waduh, plastike bolong ya, Tru. Ah dibone lemah to kowe iki ngawur kok matamu iki gedhe ning ora weruh. Matamu. Ha malah ngunek-unekke. Iki plastik bolong, plastik wedak kaos kaki kok dienggo.
Ampune nak ora. Aku ora doyan tak pangane. Oh iki senengane nekat kok. Yo mangkajo. Ya. Ya aja nganti konangan lho, Gong. Tetes duduwe. Wis menawa tak dilatane. Ya. Matur Mbok Rondo Sambika njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, ya matur. Ya, ayo. Nganggo iringan ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit Gusti. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya ada. Iya sing ati-ati ben.